wong dadi niate wong loro. Aku nyambut gawe kanggo anak bojo nganti tak rewangi kerja ing luar negeri. Iki wis iso bali kaget jroning ati weruh kahanan iki. Duit sing tak kirim ing saben sasine setyo nunggu sakmulihku nanging malah kepincut wong lanang liyane. Aku lan anakmu sing aja dikurbani. Sini